sabar nggih. Alhamdulillah. Tapi biasa ibu-ibu tergantung bapaknya. Le bapaknya sabar, ibu-ibu ya sabar. Pokoknya bapaknya sabar nyahnyoh ya ibuke ya sabar wah-weh ngoten nggih. Oh ngoten nggih. Alhamdulillah. Dados ngoten niku. Para jamaah sedaya ingkang kula hormati. Nah, dadi rong perkara. Rong perkara maneh niku napa? Syahadatain. Kula jenengan sampeyan mengareng donya aja sampai ninggalne syahadat loro. Syahadat tauhid kali syahadat rasul asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Lek iso digawe wiritan ben mancep tenan ning jero ati, engko wis mancep ning jero ati, sok ben kula jenengan sampe pas titi wangsane niku seda, titi wangsane niku ajal dugi, kula jenengan sami saged ngucapne kalimah tauhid la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Mulane kula jenengan sami istighosahan ngeten niku dalam rangka melatih niki. Dalam rangka melatih niki. Soale biasa wong sakaratul maut kuwi ketok asline, ketok kebiasaane nalikane urip. Wong niku lek kebiasaane maca Quran, ape pas nalikane sekarat niku sing muni teko lambene ya Quran. Tiyang niku lek biasa wiritan maca la ilaha illallah, niku sing metu teko lambene ya la ilaha illallah. Wong kok seneng selawatan, biasa selawatan, sing metu teko lambene ya selawat. Tapi kok umpamane biasa miso-miso, engko sing metu teko lambene niku ya miso-miso ngoten niku. Enten tiyang niku nalikane urip niku pincuk-pincuk mawon. Wis pokoke sembah warang niku cethuk kancane pincuk. Ngeten iki disuguhi kopi enak. Ngoten nggih, enak pura. Alhamdulillah. Ngeten niki mboten muni alhamdulillah mboten. Pincuk enak tenan kopi iki ya. Sopo sing gawe? Iki ngoten. Pomane kesandung. Ngoten mawon. Sampai akhirnya nggih menika dikek penyakit karo Gusti Allah, mantu dikek penyakit terus sampai nemen-nemen semakin parah penyakitnya. Sampai semakin parah penyakitnya, akhirnya teko titi mongsone sakaratul maut. Akhirnya dulur-dulure niku padha ngrubung. Ya dileng nyebut Kang. Ngono ku ya muisuh. Akhirnya pas nalikane ninggal niku ya misuh banter sak rumah sakit krungu kabeh guys. Sak rumah sakit iki krungu. Ya krana kebiasaane nalikane urip niku pinjuk-pinjuk. Nah, ngoten. Para jamaah sedaya yang mulane penting kula jenengan sami membiasakan. Padahal awake dhewe niku al a'malu bi khawatimiha. Ngamal kuwi delok keri-kerine. Lek kula jenengan sami keri-kerine la ilaha illallah dakhalal jannah, mesti swarga. Niku wis ora usah diragukan lagi, sudah mesti. Man qala fi akhirih la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang akhir kehidupannya, akhir yang diucapkannya adalah la ilaha illallah, pasti masuk surga. Wis ora usah mamang, wis mesti. Wis mesti masuk surga. Nah, ngoten. Para jemaah sedaya kula hormati, kadang-kadang sing ngebot-ngeboti kula jenengan sami nalikane sakaratul maut niku dosa karo sak padha-padha ngoten lho. Sing paling akeh ngeten iki. Mulane niku umpamane enten tiyang ketunggon. Enten tiyang ketunggon, tiyang gerah pun nemen sajane ora kena diarapne. Sebaiknya ahli keluargane niki sebaiknya niku njalukne sepuro ning dulure, ning tanggane, sepuro ngoten. Sebaiknya ngoten niku. Umpamane duwe dulur ado ya ditelepon. Jaluk donga terus jaluk disebar sepuro. Sebaiknya ngoten. Biasae sing ngebot-ngeboti, sing ngengel-ngengeli, sing barai soro nalikane sakaratul maut niku dosa karo sak padha. Jemaah sedaya lho. Wal afina 'anil nas.
Mulane teng mriki niki sigote isim fa'il niku memaafkan secara proaktif, senajan to ora njaluk sepuro, senajan to ora lecer, tetep dodone lembar gelem paring ngapura. Ngoten. Wis ora usah duwe dendam-dendaman. Wis ora usah duwe dendam-dendaman. Tandane wong muslim sing apik niku ngeten. Tandane wong Islam sing apik niki kaya digambarne kalian Al-Qur'an. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana, Rabbana ya Allah ya Tuhanku, ighfir lana, ampunilah aku. Tandane wong Islam sing apik niku gampang maca istighfar, gampang njaluk sepuro ning Gusti Allah. Sing nomor loro, wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, seneng dongakne dulur-dulure sing pun sedo supaya disepuro. Seneng dongakne. Mulane kula jenengan sami niku lek mari salat, Astagfirullahaladzim li walidayya wali masyayikhi wali ashabi huquqi wajibatin alayya wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Niku yo enek Astagfirullahaladzim lil muslimin wal dadi ora penting awake dhewe tok, yo mikirne kan kancane. Yo mikirne kancane. Mulane para jamaah sedaya yang kula hormati, sing kena digawe contoh niku para sahabat-sahabat. Para sahabat-sahabat niku lek urusan donya mesti disini kancane. Mesti disini kancane. Umpamane nek berkat sitok. Enek berkat sitok ning kono enek wong loro. Niku dikene kancane. Lho sampean mboten usah mboten napa-napa teng griya kathah padahal ora enek apa-apa. Teng mriki kan ora kowe. Wis tekone keri. Ngeten nggih? Tekone keri, manggen ning pojokan, waya tahlil ora muni, waya piring metu njaluk dhisik dhewe, berkat metu njaluk dhisik dhewe, metu dhisik. Enek model ngeten. Oh kata. Hadirin rahimakumullah. Niku mementingkan diri sendiri. Orang yang beriman, orang Islamnya yang baik adalah orang yang selalu memikirkan orang lain. Walau kana fihim khososo, senajan to awake dhewe butuh. Senajan to awake dhewe butuh. Nah ngaten. Sajane kula niku ngombe kopi dhewe ngeten niku ora penak, sampean ora enak apa-apa. Jadi ora penak. Oh bonenten. Oh nggih alhamdulillah. Saiki rono wis enek wae enak tak enak-enakne wis iki. Nanti walau kana fil khasasa. Wallahu yuhibbul muhsinin. Makanya ayat ini ditutup dengan wallahu yuhibbul muhsinin. Allah mencintai orang-orang yang berbuat kebaikan secara proaktif. Lek wis ngerti iki kelakuan apik ora usah dadak dikong. Orang sedang dikongkon. Mereka itulah orang yang gemar sedekah, orang yang tidak suka marah, orang yang penyabar, orang yang suka memaafkan. Mereka lah orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus kemudian tandanya yang keempat apa? Fa idza fa'alu fahisatan aw dzalamu anfusahum dzakarullaha wastaghfaru lidunubihim. Apabila mereka berbuat dosa, apabila mereka berbuat maksiat, dzakarullah, maka mereka segera ingat kepada Gusti ndang eling ning Gusti Allah. Boleh salah lek nglakoni maksiat ndang eling ning Gusti Allah, ndang eling ning Gusti Allah, ndang maca istighfar, fastaghfaru lidunubihim wala tu'siru ma fa'alu. Dan mereka tidak mengulangi lagi apa yang telah mereka lakukan. Para rawuh sedaya ing kula hormati.
Ikilah tondo-tondone kula jenengan sami niki lek posone diterima kali Allah Subhanahu wa taala. Berarti mari Ramadan bulane napa Bu? Syawal. Syawal niku maknane rafa'a. Rafa'a niki maknane mundak meningkat, naik grade-nya, ngoten lho. Munggah kelas punan. Semangate mundak, ngibadahe mundak, taate mundak. Kabeh niku mundak saya. Para jamaah sedaya ing kula hormati, muga-muga nggih kula jenengan sami puasane diterima kabeh oleh Allah Subhanahu wa taala. Lan iman kula jenengan sami dundakne kali Allah Subhanahu wa taala. Taat ibadah kula jenengan sami dundakne kali Allah Subhanahu wa taala. Ajrih lan napa niku rasa ajrih lan takwa kula jenengan sami dundakne kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kita berisalah. Wa rubbama qala qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala nafa'anallahu bihi wa ulumihi halaman 25. Wa rubbama qala lan terkadang-kadang guneman sapa al-qailu wong kang ngucap. Mimman setengah saking wong layak kilo kang ora ana kang ora ngenangen sapa man al-kutubu ta'i pro kitab iku kasiratun akeh wa fialan iku ing dalem kutub Goniyatun semuge wa kifayatun lan cukup. Wala faidatan lan ora ana faedahe fi tasnifil kutubi ing dalem ngarang pira-pira kitab. Fi hadzal zamani ing dalem ikilah zaman. Fadha mongko utawi iki wong kang ngucap, fadhal qailu mongko utawi wong kang ngucap in asaba lamun to bener sapa qail. Fi qauli ing dalem mengucape qail. Inna fil kutubi setune ing dalam pira-pira kitab ghaniyatun utawi semugih cukup wa kifatun tegese cukup. Waqat akhta amangka teman-teman luput sapa qail fi qauli ing dalam ucapane qail. Enek wong niku sakniki enten. Enggak perlu ulama-ulamaan, enggak perlu kitab-kitab kuning, ngoten. Cukuplah kembali kepada Al-Qur'an dan hadis. Kenapa? Karena ulama itu manusia biasa. Nah, akhirnya mereka niki para bapak, akhirnya mereka itu berusaha menggali hukum-hukum langsung teng Al-Qur'an. Biasanya ngeten niki sing ngomong ngeten niki golongane wong Wahabi. Hati-hati. Golongane wong Wahabi. Tidak usah kitab-kitaban. Tidak, kenapa? Karena kitab kuning itu adalah karangan daripada ulama. Ulama itu adalah manusia biasa. Ngoten niku. Kembali kepada Al-Qur'an dan hadis. Tirose Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad ucapan ngoten niku senajan to niku mengandung kebenaran, tapi itu fatal. Mengandung kesalahan yang fatal. Seolah-olah awake dhewe niki iso istimbat, iso ijtihad menggali hukum sendiri saking Al-Qur'an. Ngoten. Soale ngeten. Al-Qur'an niku umpamane masakan, napa niku umpamane teng mriki niki enten soto. Niki bumbu-bumbu dasar. Bumbu dasar brambang, bawang, ngoten niku. Lah, dadi soto, dadi gule, dadi kare, ini kan butuh nih wong sing ahli masak. Butuh sing ahli masak. Lek awake dhewe gak tau belajar masak, yo ora iso masak, moro-moro pengen masak gule, kira-kira iso dadi apa ora kira-kira? Ora kira iso dadi. Ora kira iso dadi kaya ngoten niku. Sami kitab kuning niki ibarate makan daharan makanan sampun jadi siap saji ngoten. Tinggal dahar mawon kula sampean. Tinggal dahar mawon. Bahane yo Al-Qur'an. Mboten kok berarti dengan kita belajar kitab kuning itu kita mengesampingkan Al-Qur'an. Bukan, itu salah besar. Karena kitab kuning itu adalah saripati daripada Al-Qur'an.
La faidata ora ana faedahe lintas nifi kedue ngarang-ngarang kitab biada ing dalem iki zaman. Enek maneh gak ana gunane ngarang-ngarang kitab kuning gak ana gunane. Li anna lil qulubi setune kedue pira-pira ati mailan utawi condong bi hukmil jibillati sebab hukume watek ila kulli jadidin maring saben-saben barang kang anyar wa aidun lan khali maneh fallahu mongko utawi Gusti Allah iku yanti ku ngendika ulama kulli zamanin ing pangendikan ulama kulli zamanin pira-pira ulama saben-saben zaman bima kelawan barang yuwafiku kang nyocoke apa ma ahlahu ing ahline kulli zaman. Para jamaah sedaya ingkang kula hormati, makanya awake dhewe niku ora oleh ninggalne ulama lek babagan agama. Karena apa? Karena ulama inilah mereka-mereka yang tahu rahasia Al-Qur'an dan sunnah. Al-Qur'an dan sunnah. Dan ulama bagi setiap zaman itu pasti menyesuaikan dengan kebutuhan zaman itu sendiri. Mulane kadang-kadang awake dhewe niki butuh penjelasan saking ulama-ulama. Soalnya napa Al-Qur'an niku dipun turunaken Allah Subhanahu wa taala niku 1500 tahun yang lalu. Dijelasne kalian para sahabat. Penjelasan para sahabat niku sesuai kalian keadaan sahabat pada waktu niku. Mantun ngoten akhirnya muncullah ulama-ulama madhab kaya ulama Imam Hanafi, kaya Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Niki keluarnya beliau-beliau itu sesuai dengan kebutuhan zamannya masing-masing. Berarti lek ulama iku lho sampean ya sapa? Ya ulama sing jenengan cethuki. Ngoten. Berarti lek jenengan ulama kundi, kiai kundi, ya kiai sing biasa srawung kalih jenengan niku sing saged dadi panggone pitakonan kula sampean sami niki sing dadi wong awam. Ngerti? Kenapa? Ulama kulli zamanin bima yuwafiqu ahlahu. Karena ulama-ulama setiap masa ini merekalah yang paling memahami situasi dan keadaan pada masa itu. Ulama-ulama khalaf yang lebih memahami keadaan khalaf pada saat ini dibanding ulama-ulama salaf. Hanya saja setiap pemikiran itu ada natijah, ada garis besar. Mulane lek urusan fikih niku ulama-ulama gawe qawaidul fikih, gawe usul fikih. Nyapa? Supaya tetap terus sholihun likulli zaman. Ngaten. Para jamaah sedaya ngelar. Wa tasanifu taibro karangan iku tabluhu bisa tumeka al amakina ing pira-pira panggonan al-baidata kang adoh. Watab kola tetep ba'da mautil alimi ing dalem sakuse matine wong alim. Salah satu keunggulane kitab niku, kitab itu bisa sampai kepada tempat-tempat yang jauh walaupun orangnya belum pernah sampai. Contoh, niki kitabnya Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, wong Yaman. Awake dhewe ora tau roh Habib Abdullah bin Al-Haddad. Tapi kitabnya wis enek teng mriki, kitab Risalatul Mu'awana. Ini menunjukkan kebenaran dawuh-dawuh beliau niku. Nah, ngoten. Mulane kula jenengan sami aja ado-ado teko pituture ulama. Faya sunu mengko hasil lau kedue alim bidzalika sebab mengkono-mengkono karangan apa fadlu nasril ilmi keutamaane anggelar ilmu. Maka tujuan daripada ulama-ulama untuk menyebarkan ilmu syariat, ilmu agama, ilmu kitab, ilmu Gusti Allah, ilmu Rasulullah sampai dugi teng kula panjenengan sami. Nah,
maka apa yang beliau cita-citakan maka dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebab kitab-kitab dan tulisan. Makanya sebagian ulama hari ini gemer napa niku senengane nulis mawon senengane. Niku dalam rangka nasrul ilmi niku wau nyebarne ilmu. Tapi enek ulama niku sing senengane gur ngomong ae ora tau nulis. Ya soalnya ape nulis saras-saras napa-napa ngoten. Atus ngoten niku. Wa yuktabu lan den tulis sapa alim mualliman ing wong kang mulang daiyan tur ngajak-ngajak ilallahi maring Gusti Allah senajan to Habib Abdullah bin Ali Haddad niku boten mulang secara langsung teng jenengan ngeten niki boten hadir teng mriki mulang teng jenengan tapi krana kitab niku diwaca kaya-kaya Habib Abdullah bin Haddad wis mulang teng jenengan dadi murid Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad lho ngaten lho niki lah keutamaane ngaji kitab niku teng mriki niki dadi sanate langsung nyambung fi qabri ing dalem kubure alim dadi wis dicatet wong sing ngajak ning Gusti Allah dadi setiap saat Habib Abdullah bin Haddad niki angsal kiriman ganjaran masyaallah ing ngono niku teng alam kubure niku kama kaya barang kala kang wis ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man asa man sapane wong asa kang nyebar luasake apa lisane man hakon ing perkara hak yuk malu kang den lakoni apa bihi hak mimbadi ing dalem sakuse matine man ujriya mongko den lakokake alaihi ngatasé man apa ajru ganjarane man ila yaumil kiamati sampai dina kiamat lha ngaten jenengan niku napa niku ngajak-ngajak wong ayo pengajian malam akad lagi ning masjid tiang niku purun dugi teng mriki Pak terus ngoten-ngoten ngrungokne pengajian ngoten-ngoten ada kesadaran ngamalne napa sing dirungokne ning pengajian mongko jenengan yo oleh ganjaran ila yaumil qiyamah masyaallah atus ngeten iki ganjaran sing gedhe saking nyebar-nyebarne ilmu mulane monggo ajak-ajak kanca-kanca sing durung budal dijak ayo timbangane nganggur ning omah lho yo nyapo ngoten rek ning omah yo paling yo ndelok TV iki hasile yo ngono kae ngaji yo gur saulan pisan pendak akad legi lah ngoten para jamaah sedaya ing kula hormati mulane semangat nasrul ilmi niki tidak boleh padam tidak boleh berhenti di kalangan umat karena apa? Hanya dengan ilmu kita bisa memahami agama secara benar. Hanya dengan ilmu kita bisa mencari jalan keselamatan yang sejati dunya ngantos dugi akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Iya. Para bapak ibu, para jemaah sedaya yang hormati, mekaten napa ingkang sing kula aturaken. Muga-muga boten manfaat maslahan ing kula lan panjenengan sami. Muga-muga kula panjenengan sami tetep terus paringono istiqomah mudawamah anggenipun nglakoni taat lan ibadah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Muga sareng-sareng muga-muga napa hajat panjenengan napa dados wigantos panjenengan dipun kabulaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan lillahi wa syukuran wa zidan. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih wa ughliq wal khatim lima sabaqa wa nasrul haqq wal ladzi ila siratikal mustaqim wa ala alihi. Rabbana zalamna anfusana wa illam واغفر لنا ذنوبنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات الأحياء والأموات على ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى ونسمع العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة واستر عوراتنا بسترك الجميل. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما مرضيا مقضيا مقبولا مغفورا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما مغفورا يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وقراءتنا وتخشعنا وتضرعنا وتخضعنا وتمم تقصيرنا يا الله يا إله العالمين ويا مجيب السائلين ويا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kata yang mengaturakan dan wallahu a'lam bishawab.